iki ora apa-apa tak sregep-sregepno supaya dijak terus. Jadi abdi ing kepastian. Lakone iki biasane lakone Reget iki ora kaya adate. Iki jane karepe dhewe apa kongkonan neh. Yo yo. ayo aku bingung kok dhewe kok. Bingung ah. Taman kepatian ora kaya adate. Ning yo ora dadi apa. Pancen gaweane sadina ya kaya ngene. Sak terima-terimake. Sapa ngerti wan ngarep daerahne dindahi. Tapi kan wis bar tapi. Pangapuntenipun dereng rampung gawean kula lho. Durung rampung ya dirampungke luwih dhisik to Yang Lembu Tirta. mesti Lembu Tirta. dawuh Kowe iki jane petus nyambut gawe apa ora? Lho kok malah sak karepmu dhewe. Gaweanmu kuwi durung rampung. dan ke kula rampungke ngeten kok Ndara. Lho kok malah kowe iki malah kaya ngono randang age-age dirampungke. Kowe iki isih kepengin nyambut gawe nang kepatian apa ora? Kula kepengin dados abdi kepatian selawase niku Ndara. Yen isih kepengin nyambut gawe nang kepatian Kediri, sing kudune kowe iki sregep anggone nyambut gawe. Kowe iki ora usah kakean sambat. Mergo kowe iki dibayari. Kula niki kirange napa to Ndara? Lho, Nyambut dadi gawe kula rak nggih sregep. Ning ke tesih kalah sregep kaya Ndara Putri. piye? Kowe iki kandha nyambut gawemu nang kepatian Yen kula sregep nyambut ora gawe, bakal muciwani. nek beda Ndara Putri. Sing kudune kowe iki ngilo lho Lembu Tirta. Kula Lah wong ngilo. gaweanmu nang kepatian Kediri kene ya kaya mangkono, anggonmu teko ya radet terus. Ngono kok sregep. Sregep apa? Kula niki sregep nyambut gawe, ning kalah sregep kalian Ndara Putri. Ya mesti wae. Beda yen Ndara Putri niku sregepe ning sregep maido. Sing ngakon ngubah dhuwur iki sapa? Kesel Ndara. Kowe iki kudune mawas. Kowe iki abdi. Ditibal kok malah lungguh nang gone dhuwur. Yen dulur rampung dirampungke luwih dhisik ora usah kakean wuwus. Lembu Tirta. Kula sregep-sregepke. Ning Kok ampun dhisik kali. rene? Bayarane kula dindakke, nggih. Ora usah kuwatir bayaranmu bakal tak undhake. Nanging yo gaweanmu kudu sing sregep. Aja nganti gawe kuciwa. Kene lah Kula kae iki jane sregep gumun. kabeh lho Lembu Tirta. Taman kepatian kok mboten kados adat putiane to, Nduk. Ora usah kakean sambat. Kumprah. Lembu Tirta. Coba kene Lembu Tirta. Kula niki kok malah bingung. Yen nyapu Mriku salah. Mriki salah. lah kok ora salah. Rewel. Sing jenenge wong nyapu ki kudune tapis. Sithik mboko sithik. Lah kok nyapu jlong. Mula ya agi-agi ndang rampung. Ngoten niku nek kirang anggen kula nyambut damel. Kula nen kliru niki nggih diajari. Carane pripun nek ngoten to, Ndara? Tak wenehi tulodo. Ya Nggih. wis gawe rene sakune. Tak wenehi Monggo. tulodo. Senajan to aku ki putra kepatian saka Kediri, nanging aku iso nyambut gawe. Malah kula nggih pitados. Sapu Pripun dicekel. carane? Sapu dicekel to. Cek. Lah, sing ana
mboten. Iki bendaramu kok malah aku mbok kongkon nyapu. Kula niki jare diparingi contoh. Carane resik-resik. Kula nek klentu resik-resik iki malah kula resiki kula dol kabeh. Oh, tembungmu kurang ajar kowe iki. Nuwun sewu, Ndara. Lah wong utangmu wae durung kesaur kok arep ngedoli barang dhewe. Lah kene ditambahi utang meneh nggih monggo. Ya ora iso. Lembu Tirta. Kene-kene lungguh kene cedhak kelawan aku Lembu Tirta. Kula mboten dibukani. Ora. Reh ning anggonmu nyapu kuwi wis rampung. Iki ana gawean sepisan meneh. Mergo awakku iki ra dilungkrah. Saya, aku kepengin dipeteki kok Lembu Tirta. Piteki niku napa, Ndara? Dipijeti. Dipijeti. Iya. Ngapuntenipun kula mboten tukang pijet. Mungkin nek klentu pripun? Lho kowe iki atase abdi. Tak kongkon lho kok malah mbadali kowe iki jane Mboten piye to? badal, Ndara Putri. Lah kasunyatan kowe iki mbadali apa sing dadi perintahku? Kula Lah niki- ketangkep yen kowe dilakoni. Ngoten nggih. Isya. Nek ampun duka mami kleru. Ora aku ora bakal duka. Sithik-sithik kok duka gampang tuwa. Nuwun sewu. Sing iki lho Lembu Tirta Ndara lah. Putri kok kraos kesel iki jane kesel napa to, Nduk? Dadi kowe iki ra ngetokke, ra ketang aku katone kepenak, nanging aku ya uga sayah kok Lembu Tirta. Lah niki saya niki perdamelane napa? Kene-kene wis. Apa? Kan mangke dibukani malih. Ora wis lungguh kono. Lembu Tirta, Pangapuntenipun semune kok wonten wigati. pancen bener. Aku kepengin takon karo kowe. Nggih. Wangsulana kanthi prasaja, aja nganti mbok kurang-kurangi lan aja nganti mbok tambah-tambah. Babar pisan kula boten wantun Ndara kaliyan Ndara Putri. Aku kuwi gumun kelawan kowe kok Lembu Tirta. Gumunipun bab napa, Ndara? Kowe iki sing duweni bojo apa isih Joko? Mergo ngene, pendak taun sepisan Kanjeng Rama patih kebo mundaran kuwi ngeparengake abdine kang supaya padha bali ana ing pradesane dhewe-dhewe. Nanging iki kowe kok ya ora tau bali. Apa ing pradesan kono kae kuwi ra duweni bojo, ora duweni keluarga? Apa kowe iki ora kapang karo bojomu? Ing tamangka anak bojomu nang gone pradesan kuwi butuhake dhuwit, butuhake raga kanggo blanja mangan saben dinane. Lah kok kowe iki ora tau bali? Ning nuwun sewu, Ndara. Teng dusun keluarga kula gadah. Nanging yen bojo kula dereng duwe. Hai? Piye? Bojo dereng duwe. Sak atase kowe iki durung duweni bojo. Ngeten iki kula nggih saged dipun wastani Joko ning Joko Kasep nggih saged. Lho dadi kowe iki sing Joko to? Durung duweni bojo. Wong kula sunat mawon nembe 3 jemuah kok. Kowe iki lho seneng aku kok ya gojek wae. Lah pripun kula niki nggih matur napa wontene? Mergo ngene Lembu Tirta, yen to kowe iki durung duweni bojo, ana salah sawijining putri sing nyimpen rasa tresna kelawan kowe Lembu Tirta. Nanging putri kuwi saben dina kepengin kandha kelawan kowe dheweke tasah mandhek mangu. Dek yen to katresnane yen ditampa, yen ora bocah wadon kuwi bakal mandang wirang. Sejatosipun pangandikane Ndara Putri niku ngarang napa pancen disaes. Pancen bener-bener ana salah sawijining bocah wadon sing tresna kelawan kowe. Kula kok mboten pati pitados to, Ndara. Dene kowe iki ora percaya. Lah, iki. Sing kebangetan iki kowe lho Lembu Tirta. Sing kebangetan nggih sing ngendika. Lho Kok kok aku kebacut. sing kebangetan. Ngendikane kebacut kok wonten putri. Putri niki adane nggih priyayi agung. Lah iso. Napa patut lamun nresnani kalian kula to, Ndara? Dene Atas ora saabdi, patut. juru taman saking dusun. Yen padha-padha tresnane ya ora apa-apa kok Lembu Tirta. Sing kebangetan iki kowe. Saben dina kowe iki disawah saka kadoa
Niki mawon nggih mboten ngraos. Yen kula disawang dibaten kalih Bocah wadon niku. Lah jalaran kula nggih ngrumaosi tiyang bisun mung sak abdi wonten kepatihan. Kula kinten ing kepatihan mboten wonten putri ingkang tresna kaliyan kula to, Ndara. Ana kok Lembu Tirta. Kula dereng pitados. Apa sing kudune tak cethake ing papan kene supaya kowe iki ora bingung sapa saktenane bocah wadon kuwi sing tresna kelawan kowe. Langkung prayogi lamun Ndara Putri prasaja kemawon. Putri kepatihan ingkang tresna kaliyan kula niku sinten sejatosipun? Yen ngono aku bakal bloko sukake wae kelawan kowe Lembu Tirta. Ora ana telu-loro mung sawiji aku dhewe sing tresna kelawan kuwi pancen bener Lembu Tirta. Wis suwe banget anggonku nyimpen rasa tresna iki. Sakwise kuwi iki temen kono ing kepatihan Kediri. Kono aku wis duweni rasa kelawan kowe. Nanging aku mandeg mampu saben-saben aku arep bloko suta karo kowe Lembu Tirta. Iki yen ditampa, yen ora aku bakal nyandhangi aku. Ndara Putri Wara Kasti. Lembu Tirta. Tak anggap mancut pangandikane. Ora Nanging kabeh mau jebul kasunyatan. Aku kuman uga merobi. Pangurang sing kula aku tak roh. Lembu Tirta. Umpama kowe iki ora duweni rasa karo aku ora apa-apa. Mergo wong wis ora kena dipaksa lho Lembu Tirta. Ora kudu tak karepan. Kaya kepiye Lembu Tirta. Sejatine uga wis suwe banget kula nyimpen rasa tresna. Salah sawijining putri ing ayu ora liya mung sliramu. Mandheg mau lamun aku. Jebul malah dhisik yen ora kesti. Blakake isin-isin ati. Yen ngono Lembu Tirta nyimbangi rasa tresnaku. Lembu Tirta. Aku matur nuwun banget karo kowe. Mergo kowe uga ngimbangi rasa tresnaku Lembu Tirta. Manah yen ke taman buya tepung kang lancir kuning Jebul kaya ngene rasane wong kang lagi ke taman asmara Lembu Tirta. susah lamun den lekno Nanging kasunyatan aku ora bisa ngalekake sampeyan lho Lembu Tirta. darmaning kadasu mandi Yen ngono ora beda kelawan aku. Isin-isin nang aku ku saben dina aku wong kepengin cedhak karo sampeyan Lembu Tirta. senadyan amung sedelo nambani sang seming ati Yen wis kaya ngene kaya aku ora bisa pisah karo kowe Lembu Tirta. apa tenang Ndara Kesti Kene ora mergo wong lanang sing dadi gegantelaning atiku ora ana liya ya mung sampeyan kakang. kaling-kaling ono kuno
tak ugemi. Senajan to sampeyan ki bakal ngorbanke jiwa ragamu tumrap marang aku, Kakang. Lain minangka dadi serotane. Apa kabeh tak ucapake ning pengarepan. Kuwi kabeh kanthi lestung sing batin kok. Semono sumpah lan prastiya. Aku ora bisa urip tanpa sampeyan. Iya, ora kes peluk kesih apa. Kurang ajar kowe iki Segara Winata. Sumingkir Diajeng. Kowe iki arep ngopo? Teko-teko kok malah dadak kowe iki nyempalani karo Lembu Tirta. Jane lupute Lembu Tirta kuwi apa? Mateni wong. Lho kok mateni wong? Kon dadak isih takon lupute gedhe basta iki. Kepiye to sampean iki Diajeng? Sampean iki calon garwaku jane. Piye? Daya-daya Segara Winotan bali nyang Taman Sari Kediri mung kepengin ketemu sliramu. Ning Segara Winata. sawise aku ketemu jebul kowe enak-enakan. Lho, kecup-kecupan, jiwit-jiwitan, sampun gelap kowe iki. Tak jarwani ya Segara Winata. Apa sebabe nganti aku janggut-janggutan kecup-kecupan karo Lembu Tirta? Awit dina iki Lembu Tirta wis dadi katresnanku. Piye? Lembu Tirta dadi katresnanmu? Kowe iki krungu apa ora? Dene tak janggut, dene tak Mateni wong, Diajeng aja Diajeng. Awit dina iki Lembu Tirta wis dadi katresnanku Segara Winata. Diajeng Warakesti. Sing kudune kowe iki mawas lan kudune kowe iki isih. Aku lan kowe iki lagi dicalonke durung kelakon dadi bojomu. Lah kok kowe iki malah nesa-nesu karepmu dhewe apa sih ana sing kongkonan? Sliramu iki kepiye to Diajeng? Kowe iki wis dipacangake lan aku. Saben-saben pendak sesasi sepisan. Lho, bayarane Segara Winotan iki tak pasrahke Gusti Patih Kebo Mundaran. Weruh kowe, mung betake kanggo nyukupi sliramu lho. Bayaranmu? Bayaranku Diajeng. Sesasi sepisan sing nampa iki Kanjeng Rama Patih Kebo Ora kleru, 4 miliar tak kena Patih Kebo Mundaran kabeh. Piye? Sesasi 4 miliar bayarane Senopati. Sesasi 4 miliar. Lho gumun kowe. Lho kene ora gumun. Lah wong nang gone kepatian kene utama ora karo-karuan nek kondo bayaranmu 4 miliar. Lah wong kowe mulai wae wong-wong kok ora nggawa bayaran. Ngene. Kok mbok ndeldelke. Sumingkir sawetara Diajeng. Tok, Nggih dawuh ya, Rok. layak to. Saben-saben aku arep bali nang Taman Sari Kediri. Aku weruh kowe gelibet nang ngisore gapura. Uga arep mlebu imbuh ngelapi kaca. Jebul ora nyono aku to. Lah kok kowe enuk-enukan karo Diajeng Warakesti iki piye to? Weruh. Kowe urung ulak pawarta. Sapa Diajeng Warakesti kuwi? Kuwi calon garwaku to. Senopati Segara Winotan. Kowe weruh. Tung lor, tung etan, tung kulon, tung kidul. Sapa to sing jeger ana ing Kediri? Mung Senopati Segara Winotan. Anak duit, putu bang, ponakane Bang Mekar. Weruh. Kuwi kok ya ora iso lho, Jo. Umuk niku nggih kena ning ampun kebacut. Lho kok opo piye? Kula pun pireng nggih mangertos. Sinten Ndara Senopati Kebo Segara Winotan. Kondang Kaloka. Duit tak nggo kecek kok. Iku piye lho? Tok, Napa nggih iso duit? weh tak elengke ya to. Wong pangkatmu ning kene iki abdi ora bedane gedibak.
Kowe bocah desa, derajatmu krokot diunggahke nyepot bakal keplorot. Loh. Aja nganti kowe cedak-cedakan calon garwaku Diajeng Wara Kesti. Nuwun sewu jane calon apa to, Nduk? Lho, calon garwa to. Garwa niku bojo. Bojo. Nembe calon. Bocah desa ora ora garwa. Nembe calon. Calon to. Adakane calon niku enten loro. Calon apa itu? Calon dadi kalih calon urung. Calon dadi lan calon urung. Lah yen aku tetep calon dadi to. Kok saged? Lho. Bondo Bandu wis tak kelumpukke. Besok sumadyo kanggo temantenanku karo Diajeng Wara Kesti. Lho, kalung. Diajeng wis tak tukoke kalung. Lumrahe lamaran kalung wong kene iki pira? Paling 4 gram 5 gram 10 gram. Nek aku iki pira? 11 kilo. 11 kilo. Mboten nrimo gram-graman. Tuku arek gram-graman. Ngenyek segara winotan piye kowe iki? Nggih, kula nggih percaya. Kilon. Isih ana. Enten tambahe napa? Arep tak lamar karo Pajero. Pajero. Piye? Kowe iki arep Sliramu Diajeng. Wong aku iki bangga duweni calon garwa kowe. Wah, tak idam-idam besok yen wis kelakon temantenan bebrayan karo sliramu. Tak tukoke Pajero ora panas jaba jero Diajeng. Pajero niku tulisane napa? Nggih enten batane. Abab. Wong abab dong. Kowe kok yo melu ngenyek. Kula Kowe niki saeling takon mboten ngenyek. Kowe kepelot. Cimen Ngene lho, calon Kakang garwaku iki Lembutero. bodine setu legi, Apa kuwi? Pripun? setengah lemu ginuk-ginuk. Kurang ajar kowe iki lho iso. Enten bajute napa mboten? Ora ana to? Legi biasane enten. Kakang Lembutirto. Kula niki mboten lali, mboten sanjan emotke. Sampean piye ora usah Kula nggih tiyang waras, lho. Segara Winotan Kakang Lembutirto sing baku niku kula. Lho. Mboten usah nggatekake Segara Winotan. Diajeng. Apa? Lah wong kowe arep diwengku jejering senopati. Duk deng jaduk samaladuk ana ing Raton Kediri. Lah kok milih Gedi Bali lho. Lho sawang. Lho bagus gagah biteksa. Kowe krungu ta ora? Kowe tau krungu Diajeng? Oke wong wadon Piye? yang Kediri iki padha kendhak. Apa sebabnya kok nganti Oke wong wadon uga do padha bentuk. Lho gara-gara tak tampik seneng karo aku. Perkarane niku. Seneng karo aku ning aku emoh to. Oh, sampean tampik. ora wong wadone sing moh karo kowe. Jabang bayi ngece kowe. Mulaya Diajeng. Aja kanthi mbok bajutke. Yen tumengku Ndara Patih Kebo Mundaran weruh kedadian iki wah cilaka. Upami dipirsani kalian Ndara Patih Kebumundaran. Heeh. Nggih sisandene. Kok isan dene piye to? Pecut diseblake. Maksude? Wis kebacut diapake. Jagung bakarane Ndara Senopati. Kepiye to? Tanggung perkarane. Ubur-ubur ikan lele to. Tegese pripun? Hancur atiku le. Kowe iki dielingno kok semalam. Lah nggih upami sampean dadi kula. Dadi kowe? Nggih. Ya meh. Upami. Oh, ngopo dadi wong Sampeyan desa? dadi kula dadi sampeyan. Heeh, piye? Sampeyan pangkate mung saabdi juru taman. Juru taman Gedi Bal. Ditresnani kalih bendarane Wara Kesti. Saabdi disenengi karo bendarane. Nggih. Sing ayu ginuk-ginuk. Setu legi. Bodine setu legi. Lho. Toten niku Tobruk sampeyan sisan. dadi kula niki gelem napa mboten? Lho, bento apa to? Maksudnya? Lah ngopo dadak ora gelem? Ya ora nampik, ya tak tampa to. Tak kira mboten gelem. Bento. Nggih padha kalih kula. Disenengi wong ayu are emoh. Ditresnani kalih bendarane dasar nggih ayu kok mboten gelem. Edan apa pripun? Ning mau ora yo umpamane to. Ora bakal kelakon. Lah Wong mergo Diajeng Wara Kesti iki calon garwaku. Mun kebukten kula ditresnani kalih bendara kula Wara Kesti. Wah, tak jaluk kanthi Nggih tetep kula bacutke. Tak jaluk kanthi bangga. Wurungke wis to. Kowe nang omah kurang mopon. Kowe nek pengen bali ora ndumbalan. Gampang. Pripun? Kowe sambil mlaku engko tak transfer. Tenang to. Sampeyan iki umuk kok. Lho jaman saiki kok iki piye to? Kowe bali yo wae aja mapan ning kepatihan Nggih kene. nuwun sewu sedaya kantun ingkang nglampahi. Hah? Kula lan Wara Kesti
upami kula tampik Woro Kesti mangke yen edan. Ndak lagi mesake. Dadi kowe mbaca cetane. Tak elingke ora mendho saya Kok ndodro. takon kali Ndoro Putri. Diajeng Gelem apa ora? cintaku calon garwaku I love you. Aduh le toto, aku demek urung kowe kok malah senggol-senggolan. Enak kowe. Kula wedi demek ning malah dipaksa dikit demek. Ngoten niku gelem lho mboten Ape sampean. buang kok kowe iki sabar gelak tenan kowe iki. Ya ora apa-apa wong katresnanku dhewe. Lho. Diajeng aja ngono diajeng. Aduh. Saiki duwe sapa besok duwe sapa? Ya alung saiki sen. Diajeng sabar gelak. Langki Wah, ini uang kowe iki to. Kowe iki malah ngiming-ngimingi aku ae lah to. Iki wis suwe ra tau kanggo lho to. Kowe iki aja rese kowe iki. Iku mboten salah kula. Aku iki buruh gawa to. Ngalor melu ngalor, ngidul melu ngidul. Ning adus. Apa meneh? Wancine udan, wancine banjir. Walah kanyepen aku ora ono sing ngeloni to. Nggih rokok kok sampean siksa. Kandhane kok. Mula ngene ya diajeng. Kowe iki ya isih buta wong wadon. Lho kowe. Jebule kok putrane Gusti Patih kok ya bentuk sisan. Lah kok bento? Lah wong baguse kaya ngene lah butuh wadon. Kowe nek ngarani aku bento ketemu pirang perkara. Lho lah piye to? Lah wong sliramu iki ngarani jejering Senopati bagus sugih bondo bandu. Lah kok ora kepengin nyanding karo wong wadon piye to? Ngene lho Segara Winata. Piye diajeng? Sing bento kuwi ora aku nanging malah kowe sing bento. Lho, sliramu tak elingke kok malah bentuke aku to. Lho kok ora bento? Kok iso aku bentuk piye Kowe diajeng? iki dadi wong lanang sing jampeng, bento iki ya kowe. Kene diajeng. Kok iso bentuk jamper Lah iki? kok ora? Lah kowe iki wong lanang. Lah iya kok nganggo lipen barang, nganggo pating krendel ngene iki lho apa nek ora bento? Beda karo aku. Yen aku ngono wis pas ya tak aku nganggo wedak ukur, nganggo bento wis pas. Beda karo kowe. Kowe iki jampeng kowe iki. Bento. Calon garwaku iki piye? Wis tak takon ana wong semene iki lho. Sing bento nek ora kowe. Nggih Mas, kok bentuk? Yang ngono ya ora aku tok diajeng. Sing bentuk ya ora aku tok. Wong kene ora ana teruse. Wong kene bijaksana. Ngerti wong bentuk-bentuk dikelumpukke, ditanggap lho. Bijaksana. Bijaksana diajeng. Ora ngono Nun Sewu Ndoro Senopati. Jagat iku digelar rompo katang wadon sing patut dados garwane Ndoro Senopati. Ombo piye jagat apa tak emperi kok. Sing bagus aku dhewe. Kowe iki mung nunut lho to. Kowe iki tibal mung nunut to. Kenging napa sing ditresnani kok dadak Woro Kesti? Lah iki mergo calon garwaku mbok menawa lagi katarak. Ana wong ngene kok pilih ngono iki piye to? Aduh diajeng. Wes, Kula tak takon kene. kowe mbok yo mendho tak eling. Sampeyan tresno kali Woro Kesti iki pertingane manggon pundi? Petingane. Nggih, pertingane Woro Kesti. Wah, kowe takon. Nggih. Sawang, wiwit pucuking rambut ngembang bakung. Bathuke nyelo cendani, alise nanggal sepisan, mripate lindri-lindri. Pawakane payudorane nyengkir gading nganti temekaning pucuking tungkah bunder kaya binubut. Piye kowe? Napa niku? Iku idamanku. Lho, Oh niku pertingane. Lah pawakane kados pundi? pawakane Pawakane Woro Kesti. Pawakane tobrut lho. Tobrut ya ora apa-apa le. Tobrut iki mbok diajeng apa meneh wanci udan ya ta. Kowe dikeloni dilumahke, ya dikurepke. Wah, diapake wae enak-enak andane kok. Wis, piye to? Kowe gelem sumingkir apa ora? Kula semingkir waton barengan kalih Woro Kesti. Semono uga sliramu diajeng. Piye? Yen nganti tak wadulke karo Gusti Patih Kepemundaran. Ora apa-apa, tapi iki mau wis kandono barengan karo Kakang Lembisir. Ya. Cetane wis masing aja. Supaya wong tuamu Gusti Patih Kepemundaran sisan gawe weruh ben sabar anggonmu arep jawab karo aku. Enteni sawetara kowe. Terus
pundi Gusti Patih? Iki umurku kok. Pripun? Wong tuwa kok larang-larang kok geret-geret. Nggih pangapunten lho Gusti Patih, pangapunten. Untap ati kula. Jane kan apa? Lho putranipun panjenengan Ki Ajeng Worokesti calon garwane kula. Mun jenengan pacangan kalih kula. Tak jodoke. Lah kok kikuk-kikuk karo wong lanang? Kikuk-kikuk Gusti Patih. Itu karo wong lanang. Seneng wong lanang. Sopo? Ketiba Mang Bersani. Mang Bersani cobi lho nikale lho. Manuk-manukan. Pripun? Ya. Worokesti. Ya. Lagi dong? Worokesti. Ya. Kakuati ya. Kandhani kok. Kula nggih. Worokesti. Ya. Worokesti. Lho ya ngoten niku le. Romo. Jarak apa? Jarak. Kok. Jangan aku apa kamu karepku. Aku kok. Ampun duka kalih kula Kanjeng Rama. Kula nika mboten ngertos yen to panjenengan menika rawuh wonten ing Taman Kaputen. Kula nyoba ngapunten Sih Rama. Lha panjenengan niku pripun to Rama? Lho, kowe iki lha apa? Kula nggih mboten lah napa Rama. Lha kok ngene-ngene Kula malah niku ora-ora iki lho. Kenging napa Gusti Patih? Kula sungkem kalih panjenengan Rama. sungkem. Nggih Mo. Sungkem lho sungkem, aja ngono carane. Lah pripun Mo? Iki wong kae lho. Sajane iki bener. Kancane sekolah menyuta. Yen to kowe iki lagi tresno karo Om Butirto Ki Rama, kula menika tresno lair batin. Lho. Ki. Rono, tak uruse perkara iki. Iya, kedose ngoten. Tak uruse perkara Urus iki. mawon. Aja kuwatir kowe. Mati kowe to Oh, lembutir to. Toh? Siki mau. Lembutir to? Wajar. Kowe nyanti to to? Toh? Jabang bayi. Ora kasih. Ye. Kowe iki malah gede-gede kan kalau Ora pareng lho to. ora kasih. Ya Jen. Ki kula Rama. Kowe iki krungu tembunge Rama apa ora? Ki kula Kowe mirip. mesti kare Rama apa ora? Ki. Wis tenan krungu. Nggih, Mo. Kowe rono aku tak ngandani karo Lembu Tirta. Ngoten. Sliramu rene ya Jen. Ngono. Lembutir to ben didai Gusti Patih. Hebat. Aku ora trimo perkara Sliramu iki lho. sing rene ya Jen. Lembutir to ben didai. Matane wong jek. Iki mau. Kowe iki tak penehan to. Medon to. Kowe ketek penehan to to. Oh, sabar gelap kowe iki. Rontang renteng kaya sepur gandeng. Apa bongko kowe iki? Lembu Tirta. Kowe iki kok ora ngajeli karo derajat Patih. Seorang kowe iki ditibal 17. Kowe kudu ngajeli, kowe kudu ngajeni karo derajat Patih. Patih kebo mundaran. Kowe pun ndoro patih. Ora ngajeli babar pisan, ora ngajeni babar pisan. Dia apa aku? Pangate gedhe banget. Yen ana Kanjeng Rama paten kebo mundaran, kudune diajeni. Kudune diajeni, Kakak. Ah nggih, warahana diajeng. Wong desa iki mergane apa? Ya goblok bodho ning alingu kaya kebo. Kuwi Lembu Tirta tuturana supaya ning ngajeni karo Gusti Patih kebo mundaran. Iki kula tak takon kalian Worokesti. Pantese ndoro patih
kebumundaran iki diaji piro ora Kesti? Kak kanggo aku yo tak ajeni 75 wae Kakang Lembu Tirta. Kok ajeni 75? 75 wae. Yen to sampean piro, Kak? Pangkat patih iki kok mesti tambahi 5 dadi genep 80. 80. Diaji 80 wae wis pas. Diaji 80. 80. Yen kanggo aku kakean Kakang Kakean? Lembu Tirta. Ini lho Kakang sampean takon karo kawon nek Kediri. Piyayi kados. Aku tak takon ya Kakang Lembu Tirta. Ibu-ibu, kan sampean mak, aja bandulan nak mas, bandulan kok urip kan mak, bandulan liyan-liyan mas. Ngeten nggih, kula tak sangket, piyayi kados ngeten iki dipun ajeni pinten? Sing iki pinten mas? Ngeten kula. Lho jenengan iku diajeni 40 lho kok. Kunci Pate. Pangapunten, lha kok ngajeni kados blantik sapi niku pripun? Sing tak karepe iki ora kaya ngono lho, Ger. Ora kaya ngono lho to. Lah pripun to? Mati aku iki. Apa Sing yang tak tak karepe diregani diajeni iki, kowe iki wedenono. Kula niku Lah, kowe kudu wedi karo aku. ketemu kula wedi karo jenengan. karo Gusti Pate kok ora wedi. Ngono. Walat kowe to ora wedi. Dadi kowe wedi karo aku. Kula wedi. Kula wedi. Aja minggir-minggir ora ganti gurung. Mangkat. Lah pripun? Pripun to kok jenengan Kok iku? wedi karo aku iki lha apa? Jangke jare dikon wedi. Cukup mati aku. Lah pripun to kok Aku jenengan iku suwe-suwe bingung. iso kene sebrok iki. Ampun. Diajeng waro Kesti ketularan bento Lembu Tirta. Matene wong kowe to. Besok aku wedi karo aku. Aku iki wedenono. Tegese wedenono. Goblok ngepek dhewe kowe iki. Woro Kesti. Ayo wedenono. Iya ya. Heeh, gawe kaya ngono. Lah kok remo. Stop. Jangke pripun kok malah bingung ke? Lah pripun to kok? Karena kene mati. Lah kok mandi ampun Pak. Pateni wong Gusti Pate. Lha putrane panjenengan kaya munyuk. Lha pripun iki? Boten pantes ah. Wah cilaka. Boten pulun kula. Masa duwe calon garwa kaya munyuk. Pateni wong. Aku dadi paten nek pokok negara ora bingung. Nggih. Ning ngurus anakku karo Lembu Tirta bingung aku. Nggih gara-gara Lembu Tirta Gusti Pate. Wes menang wae. Nggih. Menang yo. Siap. Aku tak takon meneh. Oke. Ora Kesti, Nggih, Mbok. rungokke yo. Tembunge Rama iki rungokke. Nggih. Apa tenan nyata-nyata kowe seneng karo Lembu Tirta? Estu kula menika tresna lebaken kalian Kakang Lembu Tirta Rama. Seneng? Nggih. Lah kowe Lembu Tirta. Kula nggih tresno kaliyan ora. Kowe uga tresno. Nggih. Cocok. Nuwun jawab Bropati. Ya apa? Nuwun ninggal didhawuhke. Gampang dipokok. Mateni wong. Barane sing bento malah bapake sing stres. Panjenengan niku pripun? Lho pripun? Yang ngoten jenengan tak dakwa lho. Luputke lho. Bayarane kula 4 miliar sasi pisan tak paringi panjenengan. Lho pepuntane ajeng dawuh kalih putranipun panjenengan diajeng para Kesti. Pepuntane pripun?
Ayo tak tagih lho, ayo. Wah, Sijo kere paten ning Kediri. aja. Wong pegawai bayaran mau kan aku. Patang miliar sesasi. Rasane orang tahun tak ngitung ya. Wis entek. Oh, matane wong. Mbok kula nutuh Wong panjenengan. mau tagih, aku adol bengkok. Lagi untung ngeten kok milih ngono. Ning iki kena aja kok jaluk aja tagih lho. Mboten. Mboten kula dhaup kalian Ki Asmara Kesti. Dadi wong tuwa kok dadel ya. Nggih, kejaya adil. Oh, kalem garwa iki. Ora Kesti. Jawuh Rama. Bukan kok. Ya, lu Gusti Pati. Punten yang perkara iki bingung ana juara kamu. Mula nganguti putraku. Ora Kesti seneng karo kowe. Mula sapa kowe? Pripun? Pripun Gusti Pati? Ini lho, ini. Nggih, nggih, tos pundi? Tos pundi Gusti Pati? Iki kok upama tak pajak no lah. Oh. Lampu dok. Sinten? Sinten riyin? Lampu dok. Nggih. Ora wong dok ora. Dok. Dok balon ngoten niku sing murup. Lembu tirta pajake dok. Iki kok upama balon. Pinten wae? Dok. Lampu terto iki dok sing 100 buah. Wadang. 100 buah. Wadang 100 buah. 100 buah. Lembu tirta. Iya. Alah cilik tesih gedhe niki. Ya. Mung 100. Lah nek kula. Lah nek kowe. Gusti Pati lho. Kowe kok upama lampu. Lampu pripun? balon Nggih. dok manggat. Gak kelip. Matane wong lembu tirta 100 buah dari aku 5 buah. Rese Pati iki. Pripun? Kula mboten trima pokoke. Apa meneh? Mboten trima. Kudune lembu tirta minggat. Lho, dados palang kula Gusti Pati. Nek minggat Pun ora lampu. kok tagih. Oh, mboten, pun lunas, kula anggap lunas. Wis lunas. Nggih. Puter to. Gara-gara tirta. Wiwit dina iki aku wis ora seneng berarti kaya dene kowe. Minggat. Cocok Gusti Pati. Perkarane mung lembu tirta. Angger sing ngancam diri, cilaka mati yak bongkaya kula. Nyuwun sewu Kanjeng Rama. Kenging menapa panjenengan menika tegel nundung kaliyan Kakang Lembu Tirta. Ing ngajeng kula menika sampun matur. Bilih kula menika tresna Kanjeng Rama. Kula mboten saged pisah melih kaliyan Kakang Lembu Tirta Kanjeng Rama. Nek kowe seneng karo Lembu Tirta, ateges kowe padha karo ngasorake derajating Rama. Kowe iki putrane Patih. Kowe tak domo-domo kowe bisa njunjung dhuwur marang asmane wong tuwa. Ora dadi apa. Nek kowe seneng karo Lembu Tirta, padha karo kowe minyak pustakane pun Rama Nggih, leres. Najan tok aku ninggalke kepatian, nanging ora gampang yen tok aku ninggalake. Luwih-luwih aku medhotake marang tresna karo Wara Kesti. Mung wae sadurunge aku ninggalke kepatian, aku bakal meling karo kowe. Tembungku sing kudu kok eling-eling. Tembung Apa desa. Kakang Lembu Tirta? Becik ketitik ala ketara. Becik ketitik ala ketara. Aja kok getuni, aja kok boneli. Kowe iki ra wis tak jodhokno karo Lembu karo Segara Winotan. Baguse sing sak jagat. Nanging Kanjeng Sing Rama. aja balik nek to. Kula menika boten tresna kaliyan Segara Winotan. Engkang saged ratani dhateng manah kula menika namung cekap Lembu Tirta Kanjeng Rama. Alah, engko dikulinake suwe-suwe terus. Kaya kowe Segara Winotan. Piye dia? Piye? Seneng yo. Duh, Wong-wong atimu Seneng banget. Wis lakon misahake aku karo Kakang Ulem Lembu buker Tirta. terus kelakon minggat diaji mong karyaku karo sliramu. Loh, si Jok ikut. Apa kowe kikuk-kikuk? Kaya sliramu karo Lembu Tirta mau lho dia. Aja sembrono kowe iki Segara Winotan. Senajan to iki dina kowe iki bisa misahke aku karo Kakang Lembu Tirta. Nanging ati iki ra bisa pisah. Wih, Kesti.
malah melu minggat. Dia Jun. Melayu coba terbang cerek dia Jun. Wah, keserempet pinjok multipul kowe kok. Seneng ki. Bunga. Mun mireng diambak. Pilih Kang Putra, dia Cinggoro Kesti nampik datang Segara Winota. Sakniki jebul kula penggalih ingkang lebat menika panjenengan Gusti Patih. Kok ngluputnya aku. Lho sampun cetha. Jalaran panjenengan salah satu galih tiyang sepuh ingkang boten saged nut